Lah bro Pak Wo, lagi pusing kayak ngene Pak Wo. Mangkane engko bengi malam jemu mbut gawe ya gorong oleh upah. Mangkane rasane wis kemperjet kayak ngene Pak Wo. Teng gremut kayak ngene Pak Wo. Apa mbangane engko bengi gelem dikrungkep Pak Wo. Malam jemuah iki. Melang iki ora gelem dikrungkep Pak Wo. Nyatane ke gorong ana sing nggo acung-acung Pak Wo. Mbut gawe gorong oleh upah. Bingung iki nek ora gelem dikrungkep Pak Wo. Makane ngene wis kadung kemecer ya ngene Pak Wo teng gremut. Apa gelem bangane Pak Wo dikrungkep dingin ngono acung-acung esuk mengkono Pak Wo. Nek gelem ki jenenge kena nggo tambuh arep Pak Wo rasane ki wis tekan bun-bunan ya ngene Pak Wo rasane kabeh. Ya Allah. Lah nananggone oleh Pak Wo bro. Dilalah ke mbut gawe kurang oleh upah. Nana sing nggo acung-acung ngene. Makane kok bengi malam jemu